Hai guys, lah ben ngerti lah. Sing video sing kalau Mbak Dia apa part telu ya kan. Iki kan ra iso diupload kan. Lha mbuh ngopo kenapa ora ngerti. Sebabnya apa ya ora ngerti. Ki Mbak Dia posisine niku ujian ya, lagi ujian. Piye Mbak Di? Piye? Awas Mbak Di mobil Mbak Di. Yo piye ya wis dredeg grogi tanganku keringetan. Yo salah klik bareng, Mbak. Yo pokoke kok nek gugup piye to Mbak narep ujian wis ngono kuwi. Iya, berarti sampean intinya ora fokus ya Mbak Dia. Ya, awakmu ora fokus, mungkin apa konsentrasinya yo ora ora piye ya Mbak Di? Sampean ki sarapan apa ora kok so? Ya wis, Mbak. Wis jenenge wis grogi kok piye meneh. Ah, mbah ya guys ya wis intine wis tak kai info, takon ngelamar, takon tes ya wis masuk tes tapi dianya yang gagal. Lah mbah ya. Lah iki diupload ora iso-iso ki mbah kenapa ra mudeng. Sing tekon part telu lah iki ndak tahu ya. Iki wis berusaha untuk mengupload tapi ndak tahu ndak bisa diupload ya. Intinya itu. Wis terima kasih ya guys. Bye bye.